iki acara masak nasi goreng Jalan Kidul Cakruk. Kacang goreng pun ada. Singkangan Jalan Kidul nek perantauan cukup lewat videone Mas Tarjo Bayi. Yang kangen yang di Dumai, di Magetan, Malaysia, Batam, Jakarta. Nganjuk, Sidoarjo, Jombang. Cukup lihat video ini langsung di YouTube-an ini nanti sama Mas Kejon. Nah, ini. Gini banget. Oh, iya kayak Mas Harga di mana-mana ini. Ini pendatang baru ini wong Duri. Kayak Mas Bambang. Tengok Mas Hadi itu. Lele gosong. Aku bagai itu dek sikone. Iki Mas goblok nggih kenangan iki lek pulung ning Jawa mbah kapan meneh iki? Iki tahun depan. Wah RT. Iki Mas Jarwo. Lurah. Lagi wis mangan sik ya Mas. Dilanjut nanti. Terima kasih. Salam kanca-kanca grup Jalan Kidul Permai. Mantap. Mungkin nomor mau hilang kaya. Iki lho Ji, saiki Mangong saya ketua masak-masak ning Cakruk iki lho. Ngalane PKK. Asik lho ngene iki Mas aku. Iki Pak Gendut ketuane, kayak Pak Agus. Agus Priadi saking Nglongop. Sekedung. Oh, Sekedung. Wis. Sik to Pak Dar urung ketok iki Pak Dar. Wis ngono ya. Sairen ki ngendi melok endi jale wong Sairen melok lara. Yeah.